Hey, hey, hota, hota, to. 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 Yo. Yo, yo. Wah, Mbak Ece. Biar. Waduh. Waduh. Sembah nuwun. Nata ambekan. Ijih bapakku. Wilujeng dalu Mas Gareng. Dalu mak cange Mbak Limbuk. Nggih. Bapakku cintaku sayangku. Alah, alah. Alhamdulillah. Alhamdulillah panggih malih. Dipertemukan kembali. Dipertemukan kembali. Kepanggih malih. Nggih. Dalu niki langkung seger, langkung gayeng. Nggih. Penonton melimpah ruah Nggih. luar biasa. Luar biasa. Wonten dalemipun Pak Bayu ingkang mengkugati. Inggih leres Mas. Hebat, hebat. Pak Hebat. Bayu luar biasa. Luar tenan. biasa. Gawe pengeram-eram Pak Bayu wonten jiwan mriki. Lah nggih to. Nggih to, penonton kok kaya ngene akeh. Nggih. Jan mongko hiburane pun kawit 3 dina wingi kabare Pak. Nggih. Duwe gawe nganti 3 dina. Kepara malah 4 dina ya Mas. Jumat wingi nggih. Nggih. Iki wong apa to Pak Bayu iki kok sugih. Ya Allah. Bot-bote nggone luri budaya kok Mas. Netake putrane utawi ngitanke. Nggih. Petang dina duwe gawe. Nggih. Hiburane ya petang dina berturut-turut. Berturut-turut siang malam. Iki wong apa Pak Bayu iki? Sugih tenan ngene iki. Ya Allah, kok iso persis kaya kula netake anak kula niku hiburane nggih petang dina, Pak. Tenane? Nggih. Weh, ning senes wayangan. lah napa niku, Mas? Wong main ceki, Pak. Walah, alah. Golek cuk-cuke dilumpukke akhirnya nanggap wayang. Luar biasa. Wah. Cara jiwan mriki pun boten wonten kok, Mas. Boten wonten wong Boten wonten. Klebu larangan agama, larangane apa marentah. Nggih. Niku riyen nggen kula dhewe kok Pak, luar biasa. Mriki piyai agamis. Nggih.
agamis enggih, budaya enggih, lire agamane ya kuat, ning budaya tradisi ya tetep tumbuh kembang wonten mriki. Tegese masyarakat yang hebat, nengenke budayane lan uga nengenke agamane. Tepuk tangan kangge warga masyarakat semuanya. Hebat lho. Penonton kok kaya ngene kae, mergo ya siji ana Mbak Niken Salindri. Wong angka loro dalange dalang kondang Ki Alex Utomo. Wah, luar biasa. Luar biasa. Nggih, penonton kaya ngene kae iki ndadekke semangat sing nyambut gawe, Pak. Nggih, Mas, leres. Tenan, penonton kuwebak bleng ngeten iki umpama kula dalange wayangan kula barke sesuk jam 11 awan ngeten. Sangke semangate. Semangat tenan. Iya. Kanca-kanca yo mulih sinden mulih karek Pak Alek dhewe nang kene angung-angung teko jam 11 awan. Lah dene kaya wong kocluk. Lah nggone sedulur to? Oh nggih. Pak Bayu sedulur to? Sedulur kula. Lah dalah sedulur kok. Kaya ngendikane Pake. Aja menika sampean aku ya gumun kok. Lah iya. Lah wayangan lak mboten ping pisan to niki. Leres. Nggih. Bapak teng mriki pun ping pinten? Sampun ping kalih, ping 3 niki teng napa teng latar mriki. Lagi ping 3 niki. Nggih. Lho, pripun? Nawi kula mboten umuk. Nggih. Kula wonten mriki leladi nggene Mas Bayu niku sampun kaping pisan niki, Pak. Dadi walah, tak kira oleh ngitung tak kira pirang-pirang. Pisan ki ning rasane kaya wis manjing sing dadi sedulur. Manjing seduluran. Wis rasan ngoten, Pak. Tanpa paseduluran ora ana kamulyan, Mas. Leres, kados ngendikane Bapak wau. Pak Bayu kuwi musuh siji kakean. Nggih. Neng nek sedulur 10.000 isih kurang lah ngoten. Kula digelarke tata cara kitanan nanggap wayang betek-betek mau golek sedulur Mas Bayu. Kula niku nggih ngoten, Pak. Rene ya gur golek sedulur. Tenane? Duit ngomah wis kintalan, Pak. Dadi nyambut gawe jenengan ikhlas lahir batin? Ikhlas. Tenan, Mas. Upama mboten disangoni. Alah wanita kak demit kene ora masalah. Nggih. Dipun sesane nggih, Lur. Nggih. Mas Gareng Tralala mangke mboten bayaran. Ora masalah. Lho, wong wis dilunasi kok santai. Oh, coba nek aku ora ngene keterangane wong aku wis dilunasi kok. Ternyata Pak Bayu, Pak Alek iki nunggal dadi siji piyayi sing tanggung jawab. Nggih, Mas. Wah, lagi telepon langsung lunas dadi wengi niki mangke kula ya mau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nggih ngaten kok pripun. Oh, wong duit ki mung sarana. Sing baku nggih pas seduluran niku wau. Slogan kula kalih Mas Bayu kok padha niat atine. Musuh siji kakean gitu, sedulur 2.000 10.000 isih kurang. Nek golek musuh ora tekan kene, nggen kula ngomah wis cemepak. Kok iso? Mara tuwa turu duya indase dadi musuh Pak niku, Pak. Oh, nggih. Nggih. Sing penting seduluran. Sing penting seduluran. Tambah sedulur wonten ing Jiwan. Nggih, wonten ing Jiwan Madiun. Madiun mriki. Desa Ngetrep. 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 Alon-alon. Omongan karo kowe kok angel. Angel rasa digarap. Alon-alon wae to. Alon-alon. Nggih. Ngetrep. Ngetrep wis langsung. Bener. Langsung ngono wae ya. Wonten ing Ngetrep mriki mugi sedaya warga masyarakat lan sedaya ingkang srami rawuh, sedaya pinaringan sehat jasmani, sehat rohani. Amin. Dipun paringi lancar rezekine kathah melimpah berkah barokah. Amin. Sing tetanen ya dongake subur kang tinandur panene melimpah omone ilang. Amin. Sing pegawe mundak jabatane, mundak pangkate, mundak gajine. Amin. Sing sekolah pinaringan pinter berprestasi kaya Mbak Niken Salindri. Insyaallah sok ben enek menteri sangka kene Allahumma amin. Amin. Sing baku siji donga sapu jagate, Pak. Para pamriksa sedaya warga masyarakat Ngetrep Jiwan sakiwa tengene kabeh pinaringan slamet donyane, slamet akhirate Allahumma amin. Pak Bayu sekeluarga bar duwe gawe nanggap wayang dalang kondang, dalang sing tuse apik, trah dalang sing ora tau neko-neko, dalang sing lurus ora tau demenan, dalang sing niki lho aja diomong-omongke to Mas isin. Kula ki njunjung Pake lho. Wong kula ki ya nyekseni. Kula ki dadi anake Pake ki wis kawit
puluhan tahun puluhan tahun mlebu Jawa Timur mergo sing gawa kula lho. Lho, iki lho seskine iki seskine. Iya, sangke primpene kok. Wah. Piye omonganmu iki lho? Bojoku melu lho. Primpen sing ngopeni ati. Njaga wati. Lho, njaga mata. Nggih. Njaga pakarti. Oh, lah nek dalang ki ora kurang, Pak, jenenge godaan. Oh, nggih. Dagelan ya ngono uga. Oh, nek ngendikane Pak Ustad lak pun cetha. Pripun? Apabila kamu keluar rumah di jalan kamu melihat wanita cantik, maka segera pulang dan tataplah istrimu. Insya Allah selamat keluargamu. Lah ngoten to. Kula nggih ngoten, Pak. Teng dalan gede ketemu wong wedok ayu, wah kula tergoda iman kula terus mulih. Mulih Mas. Mulih. Natap bojo. Nyawang bojo kula ternyata bener ngendikane Pak Ustad. Pripun niku? Ayu sing neng dalan, Pak, bener tenan. Walah. Wah, ning ayu ki lak mung nggon tata njabane. Nggih. Nek ayu ati ki mung bojone dhewe sing ngerti. Nggih. Dongane kangge Mas insyaallah Mas Krisna. Mas Krisna. Muga-muga dadi bocah sing soleh. Bekti ngabekti marang wong tuwa, agama, nusa lan bangsa. Amin. Tak kudang dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Nah, lire taruna ngungkuli bapa, sak mulya-mulyane, sak beja-bejane Pak Bayu sok ben bakal luwih mulya luwih bejo Mas Krisna. Allahumma amin ya rabbal berarti anake sampean ya kaya ngono to Mas. Alhamdulillah ya gareng nggih pangestunipun nyopet ya gareng to Pak ya kepinterane ya kaya sampean lho pripun to anak kula sing jenenge Wahya nika kelas 6 SD nggih sing Wahya nika wis njaluk gamelan kok Pak nyeni budaya wong ya rembesane budaya kok iso nabuh iso ndalang iso gareng tak tukokne gamelan Pak lah terus kenong siji tok nggo dodol les dungdung walah ya nut kemampuane Pak nut kemampuan nek sing baku wong tuwa ndonga insyaallah tegese engko iso kabul iso kanggo napake laku anak-anake bener Mas Mbah yen to paring dawuh Mas Gareng ki jan kaya ustad tenan kula ki nek ndongakne wong apik wadene urip kula dhewe muntir Pak tegese luwih becik ndonga apik marang wong liya pangajab iso balik luwih apik ning awake dhewe betul ning nek ngucape ki ala ning wong liya engko nek bakale luwih ala balik ning awake dhewe lak luwih rekoso sesuatu yang baik ndang dilakoni ndang ditindakne nggih to Mas tegese menyegerakan kebaikan nggih oh saestu Mas niku cocok jenengan swarga kali neraka pilih pundi Mas swarga swarga kali neraka nggih swarga to Pak wah kamangka dari kecil sekolah agama wis ditajarke ya supaya berperilakulah baik supaya nek esuk mben kowe munggah swarga tetep gadangane swarga sesuatu yang baik ndang dilaksanakan ndang ditindakne nggih to betul jenengan milih swarga ya ndang budal oh kepleset aku kepleset nggon menyegerakan iki mau lah dadi sesuatu ki ora kudu kok ngrungsung ora kesusu kula nggih oh mati iki kabeh nglakoni nggih ora entuk wedi gelem ditandur ya kudu gelem dipanen nggih mula tembunge mati hurufe MATI tegese M makhluk semua yang bernyawa pasti akan meninggal atau mati nggih mboten nggih terus M akan tetapi tidak tahu kapan tiba saat dan waktunya. Betul. Nggih mboten? Nggih. T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus tua terlebih dahulu. Nggih mboten? Nggih. I. Iki sing jenenge takdir. Wis cetha. Oh. Matio. Wong mati kok iso iki lak dadi matio to jenenge. Orang rembug nggon mati. Ning rembug ndongakne Mas Bayu. Muga-muga Mas Bayu bar kagungan hajat rezekine tambah ngrembaka. Amin. Ora lokak tambah kebak. Ora kelong bisa gumolong. Insyaallah tahun ngarep tetep syukuran melih. Nanggap dalang Pak Alek. Amin amin Mas. Sing usulke kula berarti kula katut.
Nggih. Ngantek dalang ngalek kok sok ben ganti Kudu. dagelan. Titenono. Janji kula mayang jenengan mesti kula cangke wonten Samarinda ya tak cangke. Cangking. Sesuk jenengan teng pundi, Mas? Sesuk kula ten Kalteng, Pak. Lah kok ora pajak. Anu kula manut wong kula sing ngajak nggih mung dagelan kok Pak dadi. Sepurane anggarane mung cukup sithik. Wis sampean sesuk ya mayang dhewe. Nggih. Wah, elok ngangge banget nggih. Nggih. Penonton. Nah, iki sing diantu-antu penonton Nggih. jutaan iki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona, sang idola. Nggih. Nek cara tembunge iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah. Nah, Nggih. Idola. Genduk Niken Salindri. Salindri. Nah, Langkung prayogi katuran nggih. iya monggo. Ah. Pak ingkang murba. Nggih, Monggo. niken. genduk Komandane ganti. Betul. Yen komandan Kodim iki jenenge apa anu Reng? Ndandim Yen komandane Polres, dan res. nak kowe biasa nggone nganten iki lak komandan Cucuk. Dadi kowe komandan Cucuk iki jenenge apa? Dan lain-lain. Iki siape? Miki. Oke, Mbak Miken monggo. Napa, Pak? Jenengan dadi komandane komandan klepon. Iki siape niki Purbawasesa teng jenengan. Siap, Greg. Kudu manut karo niken lho. Lancang samping, gerak. Deh. Ora ngerti ta sampe ngendi ngono kuwi takon. Kanan. Lha kok tiba. Ceblok. Lencang setengah kanan. Ngene berarti malangkrik. Ya, yen ra kesambok kancane. Kudu rata. Tegak, gerak. Kilwa jungket, gerak. Apa kuwi? Sikil kiwa maju. Sedikit. Maju sedikit ya. Sik neksul, gerak. Apa kuwi? Sikil kiwa nyusul. Wow, nyusul. Iki kene lho kiri tengen kok Siteng berarti siteng. Gerak. Siteng gerak. Begagah gerak. Ayo kudu manut. Siap. Nganwa pori. Apa kuwi? Tangan kiwa dokok mburi. Tangan kiwa dokok mburi. Istirahat di tempat gerak maksudnya. Ngangen rokong. Apa kuwi? Tangan tengen garuk bokong. Wis manut to, Cak. Nek ruk-ruke barang yo. Lah kan garuk-garuk to, Pak. Garuk. Dekeng sithik. Lah gatel apa ora lek ra tiga. Aku yo gatel kok. Malah cik semono kok wis gatel. Ayo tegak, gerak. Sudah kita mempersiapkan lagu yang heboh yang nanti tadi suasananya sudah Kusuma Wijaya. Oke. Tadi saya lihat tadi siapa pemandu jogetnya tadi? Mas Gareng. Mbak Lia yang mana Mbak Lia? Halo. Oh itu Mbak Lia. Ya. Tadi kurang hot gitu. Iya, gimana Dek? Minta diberi contoh. Nanti pas waktu ref ya, Ya. nanti hadap ke sana. Oke. Hadap ke sana terus agak juwentit, Cocok. Terus Kayak contohnya Dek. Oh, ini diprakteknya bisa. hadap Ya. kiri. Yo. Hadap kiri semua. Praktek dulu. Jendite piye? Bokongnya sing jentit, bokongnya juwentit, jan jentit-jentite. Yo, jedit. Ya. Gerak. Wis modar karepmu. Terus mari ngono goyang. Iki sik lagune apa sik? Oh, bokong semok. Coba. Kendangane Mas, bokong semok. Kendangane Mas, ya. Bokong semok. Mas, sing kalem. Bokong semok. Bokonge sapa semok, rambut disanggul. Sanggul munyer yo nganggo cocok. Asik. Ayo sing bareng moh aku. Bokonge sing bareng. Ora kompak. Kiri kanan itu harus bareng.
Bokong semok bokong sapa semok rambut disanggo puter puter sanggo yo nganggo Terima kasih, matur nuwun. matur sembah nuwun Pak, mugi-mugi saged kepanggih malih. Amin amin amin. Kalian panjenengan mugi-mugi sehat selalu. Amin. Pak De Kareng sehat selalu panjang umurnya. sampean juga sehat Amin, Cahayu. pangestune Pak De. lancar sukses karirnya. Amin, amin, pangestune Pak De. Dadah, semoga kita bisa ketemu kembali. Terima kasih. I Terima love kasih, you. terima kasih. Mas Gareng. Dawuh, Pak. Matur nuwun tak nutuke lakon nggih Mas nggih. Monggo ndherekaken, Nggih, sukses, matur Pak sembah Alek. nuwun, sukses selalu nggih. Ayo Nduk, nutupi marang lakon dina semengko yo Nduk.